Muni ya. Iya. Oh, eling dadi patih. Kowe karo aku ki wis tuwa. Yen diarani srengenge ki wis gumlewang mangulon jela meneh angslo bumi tegese wis bakal tekaning mati. Sok kapan meneh kowe karo aku golek dalan padang. Sok kapan meneh karo kowe golek kabecikan supaya iso dienggo sangu nggone bakal ngadhep marang panguwasaning Dat Campur Wengdan. Yen tumindak awake dhewe kuwi apik. Iso nyaur utange awake dhewe nalika nom-noman biyen tumindak ala iso disaur. Sarana tumindak becik. Oh, tak kira saya suda dosane awake dhewe. Mengko nggone nampa paukuman saka sing gawe urip ya mung sedhela. Terus nikmat pepangat munggah ning kasuwargan jati. Ning yen tansah tumindak ala, mongko ora ana elinge. Oh, Nikmate. Apa ya kelakon sasuwene kowe suwanasane Gusti sesuk dadi intiping neraka jahanam. Bayangna ta? Dislamet rokoke larane ora jamak-jamak. Kala mangsane keslamet rokok kanthi ora sengaja dadi jotosan. Sesuk kowe dislamet ning kono kuwi nganti kaya ngapa? Wujude geni sing jarene 1000 panasing geni ngarcapada. Tak pikir to Tepate, senenge jagat ki ora sepiro. Ngibarate kaya wong-wong ngampir ngombe. Urip ning jagat ki ibarate kaya dene ngimpi ming sedhela. Sesuk kala mangsane bakal sowan marang pawasane Gusti. Mumpung isih ana wektu, mumpung isih madang rembulane, isih jembar kalangane lho Tepate.